Sama kok, Bu. Sama apa nih, Nduk? Sama gelungannya. Pinter anak wedok ayune, ya Allah. Ning bareng sampean jejer kaya saumuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, ibu umure wis 38. 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk niken. Ya. Gegerane wong akrami dudu bandha dudu rupa. Ngono. Amung ngati pawitane. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eka Bilawa, ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh inggih. Nggih. Pun suwi menika. Ah nggih. Bojo kula bareng bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih galake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini, Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang Bu dan Kesi. Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, Ampun. kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya, Mbak, ya. Ini golok kita siap melayang ya, Mbak. Iya. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho, Pak, marungokne, Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Oh, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 e. Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Ah, iya. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Luar biasa. Ya, bacute awakmu ken ora ngapa-ngop ae. Ayo. Luput pisan kena pisan. Ayune anakku wedok, bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih, Pak, Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang Saged. raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen grogoti. Tenan niku. Mula tak elingke ya, Nduk, niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kae, kowe ndingkluka, menengo. Aja malah kuwalik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku awa-awaan. Aja ya. Nggih. Jangan, jangan, jangan. Iya. Bahaya, bahaya. Pak, Pak, Pripun? sampean codot apa lawa? Napa? Sampean codot apa lawa? Kula codot ning pun SPY kula niku. Nggih. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyayi sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lha kok saged? Oh nggih, niku mutiara Sapa sing lah. muni sukses? Lah kelo kelo kelo. Berarti kuwi jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen Gampang luwih gampang. Bu Kesi, yuk. Yen angel angel langkung. Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua, Nduk. Ayo. Satu, dua, tiga. Tan kena numbas arta. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo coba lagi. Nyai Bledek. Bledek. Pak Urip. Apa bateri nggih, Pak? Sebentar, kok Nyai Bermoro sih? Jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro, Bermoro ki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lek musuhmu minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine lara minyak Minyak tawon. Pak Cahyo awas diuntup tawon. Walik, Pak. Monggo sarung jagung diaturake coba kaya apa? Monggo netes. Ya, Nduk, kan? Sarung jagung. Niken Salindri akan tampil sampai goro-goro niki, Pak Urip. Nggih ta, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, dados kajenge istirahat rumiyin, mangke ngaturaken tembang-tembang yang kekinian. Wah iya, coba kaya apa. Ah, nun sewu, Pak Urip Widodo. Nggih. Jumbuh kalian pangandika lan dawuh panjenengan bilih wayangan dalu menika lakon cerita beda sama yang lain karena ini merupakan edukasi tentang strategi perang. Leres ya, Pak? Leres yo. Nggih. Jadi ini diperuntukkan untuk siapa, Pak, pertunjukan ini? Untuk kita dan masyarakat. Masyarakat. Supaya masyarakat juga Dua luar kali, biasa. Matur nuwun. Ampun Terima kesupen kasih. Mangke tindak Solo. Oh, Nggih. iya. Wayangan. Dawuh. Nggih wayangan, Pak Dalang. Oh, nggih. Suaranya. Amin nggih. Nggih, dalem yen pamit. Kula griya sama kula niku panjenengan. Kentingan Jebres, Bu. Oh lah, nggih to, nggih. Lho pas Warga rampung lho. nggih. Nggih. Saged, Pak Dalang. Saged nggih. Nggih, saged. Nggih, mirah Bu, Bu. Ayo, nggih. Saged dicicil, Bu. Saged dicicil lan. Nggih. Ini kan kebanggaan Solo juga ya, Mbak ya. Terima kasih. Nggih. Nggih. Ngaten dalem ngaturaken sepindah malih Dirgahayu TNI AU. Kehormatan yang luar biasa untuk kita. Itu loh, Bu Wawali kalian Mbak Niken itu para TNI Putri itu sama arep apa arep gambyong apa piye iki? Ayo. Niki gambyong ketinggalan nggih badhe nari sareng-sareng napa Joget pripun? bareng-bareng. Pasukan joget ya. Nggih, pasukan joget. Pasukan joget. Saking cintanya loh berbudaya. TNI ini. TNI itu wanita angkatan udara. Jogja Istimewa. Oh, iya, ini. Dan ini Request nanti para siswa-siswa Pak Urip itu akan nonton wayang, mirsani wayang sampai selesai ya, Pak ya. Wow, habis itu apel pagi. Habis itu langsung apel pagi, semangatnya luar biasa. Sehat terus, Mbak ya. Nggih. Semuanya pakai belangkon hitam loh. Oh, pakai belangkon hitam itu, nggih. Ya, luar Pun biasa. baris sedanten lho niki teng mriki. Oh. Nggih. Ora luar biasa, nggih. Terima kasih. Terima kasih, Matur nuwun Bu Wakil. sanget. Nggih, nggih. Nggih. Ampun Jangan kesupen kapok, nggih, Ibu. Bu, ampun kesupen, Bu. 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 Nggih, matur suwun. Bu Wawali. Enek ae. Bu, mboten supe dalane nggih, Bu, nggih. Nggih, atos-atos, nggih. Nggih. Piye to, Pak? Piye? Jare 5 juta. Aku kan ngomong mungkin mau ayo. Gak apa-apa wis, yang penting Bu Wawali mau menampilkan sebuah lagu. Nggih, leres ikut serta dalam memeriahkan HUT TNI AU yang ke-80. Nggih, alhamdulillah. Nggih, lan genduk niken perlu ngerti. Nun sewu, Pak Urip. Nggih, Bapak. Kula sempat diskusi kalian rencang kula Mas Wijoseno. Ternyata kalau TNI AU itu wayangan itu sangat tepat. Betul. Mergo napa? Nun sewu. Lahirnya karakter wayang atau wondo wayang terutama Werkudara itu merupakan wujud perlawanan terhadap penjajah pada zaman dahulu. Oh, nggih. Karena ada wondo atau karakter Lindu Panon, Gurnat, Bedil dan juga Mimis. Lindu Panon dari kata kanon yang artinya adalah senapan angin nggih. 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 Terus Gurnat dari kata granat. Gurnat. Werkudara bedil yang jenengan agem mau, itu bedil. Bedil adalah senjata api. Mimis adalah peluru senapan yang artinya sangatlah pas dan tepat apabila wayangan digelar di hari ulang tahun TNI AU karena sangat terkait dengan karakter wayang Bima yang perkasa sebagai Senopati Amarta. Luar biasa. Nggih. Kenapa saya meminta pada malam hari ini lakonnya Senopati Kesatria Megantara Ah, iya. diwakilkan oleh Gatot Kaca? Sebabnya apa, Pak? Karena tokoh Gatot Kaca adalah tokoh idola Presiden Insinyur Soekarno, founding father kita. Wah, ini Tokoh wayang yang selalu dipegang beliau. Luar biasa. Kowe tokoh wayang favoritmu sapa? Niken Salindri. Loh, wayang kok. Lah nggih, Niken Salindri. Oh iya. Niken. Lakon Wirata Parwa nika. Oh, Salindri. Drupadi niku dadi Niken Salindri. Salindri. Nggih. Nggih, luar biasa Kalih. malah. Yang masuk hutan itu loh, Pak. Hah? Ngenger masuk hutan itu nggih. Nggih, masuk ke Wirata itu menyamar itu. Nggih. Nggih. Niken Kalih. Salindri. Anu, Pak. Apa? Ketekan. Ketekan Anoman. Anoman. Nggih. Oh, kok seneng Anoman sebabnya apa? Sebabe kula gadah jaranan namine Mayangkara. Oh, iya. Iso nganoman berarti. Nggih. Bisa anoman. Nggih. Kehebatan Anoman itu panjang umur, mulai Ramayana, Mahabharata sampai zaman Madya Kediri tetap berjaya si Anoman itu. Semoga campur sari jenengan, jaranan jenengan di Kediri, Mayangkara sukses dan tetap abadi. Amin. Suatu saat anu kolaborasi karo Madangkara. Oh, nggih, Pak. Mayangkara nih. Mayangkara. Mayangkara Mboten Madangkara. napa-napa. Nggih, ngono kuwi. Nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Satu lagi lagu. Permintaan dari Bopo Romo Eko Bilowo saking Jakarta. Bekasi ya. Nggih, harusnya pada malam hari ini beliau akan rawuh di Jakarta, tetapi kan ada rapat mendadak, beliau tidak jadi rawuh. Tapi tetap jadi nanggap panjenengan di bulan Juni, tenang ae. Amin, nggih, matur nuwun. Nggih. Kula pun nyewa bis kok, Pak. Nggih. Aja nganti Isih 2026 yakin sik plastikan ayo. Ini rene AC-ne. Kipas. Lagune napa, Pak? Gendinge napa, Pak? Sarung jagung. Sarung jagung. Nduk, ya tak duetke karo ibumu. Bu Kesi kene, Bu Kesi. Ayo. Ora apa-apa karo anake kene, ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo, iki diaturake. Kolaborasi antara ibu dan anak. Ayo, nggih. Ora apa-apa, Bu Kesi, nggih. Tak suwunke ngapura ning Pak Purbo wis to. Ayo jumeneng kene ora apa-apa. Nggih. Ngene, jan nggih. Cek. Nggih. Nah, nggih. Aku kok mbok jejerke niken to, Pak? Pak sing nom-nom akeh lho, Pak.